banyu tok, Pe. Ini kajiseng. Luang rupane lho. Kau maten gul. Bokonge, bokonge piye? Ora ngono. Ya, Pak. Nak tes bapane amo. Iya toh. Ning ndi-ndi yo. Ning ndi yo lek tiba ki amo toh. Lek nek medal. Tak medal terus ceblok. Kasur mana? Kasur. Kasur iso Sing templekne karo teleke akeh teleke. So
Ha, ha, ha.